delo. Aduh, Bapak Ibu nyuwun tepuk tanganipun pundi. Luar biasa. Iki panyuwunane Mas Manten. Panjenengan kowe kudu diparani maring mana? Tarik ngene. Kon awe sangu. Mboten beto, betone napa? Dawet, pundi dawete? Oh, teng mriku. Mriku Mama Cerdat. Mas. Tenan lagi jikot. Lagi jikot ora sih kuwe? Lagi jikot apa ora sih? Iya, niki Mas Manten. Tadi Mas Manten sama asistennya udah bilang, cepetan suruh ambil 100 ban, coba lihat. Satu seake Mbak Yu. Mau, jenengan gelem. Mau. Wis yo gutul-gutul. Iki 50.000 dambung. 50.000 dambung. Si pundi? Niki cium. Matur sedaluwun Kang Mas, Raja kula ratu kula. Sampun niki. Dereng sik sadanake wong jenengan Joko niki nakane wis digawani nang juragane, desa Ngonina Raja karo ratune jebulane malah ora digawa. Rama. Lah iki tadi kan Mbak Yuna suruh bawain tas. Sama merah-merah sama biru-biru. Kenyataannya belum ada.